Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanca-kanca kabeh. Ketemu maneh karo aku Mendes Official. Piye kabare kanca-kancaku kabeh? Muga-muga kanca-kancaku ning endi ae selalu dalam keadaan sehat ya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, dina iki aku arep ngajak kanca-kanca mlaku-mlaku neng Hongkong Park, tepate neng Taman Burung ya. Bagaimana keseruannya? Ikuti perjalananku hari ini. Let's go.
suarane nyaring ejane manuk ya kanca-kanca. Macem-macem jenis manuk ana ning kene lho. Bu ana manuk rupa abang ya kanca-kanca. Apa jenenge manuke aku ora ngerti, tolong dudono ning komen ya, matur suwun. Manuke lagi sarapan. Manuke panganane jagung ya kanca-kanca, jagung enom. Ning kene lagi musim hujan ya kanca-kanca. Mendunge mendung putih, ket mau bengi ora terang-terang udane. Tapi yo panggah tetep semangat jalan-jalan demi kalian. Ya wis lah, cukup sakmene videoku dina iki. Nek kanca-kanca seneng karo videoku, aja lali di like, di komen dan ditekan tombol loncengnya ya. Matur nuwun atas dukungannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.